Nduk. Iya iya. Angrung kapeca laku karma Bekti sukamri dosa bangsa tunggal cita tunggal satya Sik ya Nduk. Yo kanggo ngendhoni swasana kang kenceng ngregengake kahanan ben gayeng. Heeh. Nggo Mukadimah ana ing limbukan. Heeh. Aku nyuwun Mbak Enggar karo Mbak Pesek jumeneng bareng. Heeh. Tembange gedrukne lali janjine. Wis ya. Karepen nggo Mukadimah ning season limbukan iki. Ngono, Mak. Mbak Enggar karo Mbak Sri Wahyuni utawa Sri Pesek. Iya. Yuk, monggo berdua berdiri lagune lali janjine gedrukne Asta Brata. Suka. Yuk.
arek Cancane kowe ya ini dadaku ini dada ini dada ini dada atiku sujana kowe kencang karo wanita liya jebul kae sing dak anti-anti mus wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Nduk, anakku sing ndak tresnani, anakku sing ndak dama-dama limbuk, piye yo nimbali marang aku nganggo leren sawetara yo nduk. Ngono yo Mak. Ingkang baku rumangsane si Biyung ora ana tembung kang luwih becik, tembung kang luwih luhur. Ing bengi iki kejaba mung ngunjukake puja puji syukur kunjuk marang Gusti kang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa yang widiwasa. Ngono ya Mak. Yo. Sababe wis paring pirang-pirang kenikmatan wujude kesehatan lahir kang sarta batin kang diparingake marang umate sumrambah umate marang jagat raya muka tanpa nikmating pangeran Nduk.
awake dhewe bengi iki bisa kumpul lek-lekan tirakatan bengi iki ana ing papan kene ngono ya Mak. Iya. Saiki sabanjure aku arep takon karo Biyung. Takon babakan apa, Ngger? Iki bengi iki nek ketok leh gayeng, ketok leh regeng. Janjane bengi iki kajate apa, acarane apa. Bengi iki ora ana liya, kajate ya kuwi bersih desa, bersih desa. Bersih desa kang mapan ana ing Ngadipira. Ngadipira wilangan Nganjuk. Oh ngono ya Mak. Acarane bersih desa. Wis suwe nek ngrencanake acara iki. Oh wis jauh-jauh hari, Nduk. Wis bulan-bulan kemarin. Oh ngono ya Mak. Iya. Luar biasa. Iki sing rawuh sapa wae sing diundang. Ya kuwi sing diundang lawan Bu Lurah wis tak anggap kaya ibuku dhewe, wis ora kaya wong liya. Oh ngono. Ya kuwi bapak kami tuwa, bapak-bapak kami tuwa sarta perangkat-perangkat desa. Oh ngono. Sarta Bapak Polsek Koramil. Oh ngono. Lan sedaya panitia ingkang mboten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal rawuh ing papan kene ana ing Ngadipira. Iya. Mula awake dhewe wajibe ngunjukake panuwun terima kasih yang sangat banyak. Ngaturake panuwun, gunging panuwun dumateng ibu kula wis tak anggap kaya ibuku dhewe ya Ibu Lurah. Oh iya, Bu Lurah Ngadipira sing wis percaya kelawan awake dhewe sak kanca Astabrata Group saka Nganjuk Jalan Mas Trip kono. Iya, ya nimbali awake dhewe. Luar biasa. Wis kon gelar kelir gantung gong. Kon paring lelipur marang para warga masyarakat sagunging para bebrayan agung kang mapan ana ing Ngadipira kene. Oh ngono. Iya. Luar biasa. Pancen taun iki pancen Ibu Lurah Ngadipira. Saka keparenge beliaunya, ya awake dhewe sing kon paring lelipur. Dalang Akbar. Dalang Akbar iki aja kleru lho. Nganjuk nek loro Akbare. Wis ya. Aja kleru. Aku nek wong keliru tanggapan nek ya kujur. Iya. Akbar Dalang Akbar Nganjuke nek loro-loro. Aku Akbar Syahalam saka Mas Trip Nganjuk kutha kono. Sing sitoke Akbar Bar. Dari Sabang sampai Merauke berjajar pulau-pulau, sambung menyambung menjadi satu. Itulah Indonesia, Indonesia tanah airku. Aku berjanji padamu menjunjung tanah airku Indonesia.
sindene bianter peh lambene loro. Iya. Iya, luar biasa. Pagelaran malam hari ini juga di live streaming di channel YouTube Asta Brata Media. Oh ya, warga Ngadipiro. Jajare adewe lagi pisan iki rene, sing rung men-subscribe dan mengikuti channel YouTube Asta Brata Media ndang di-subscribe. Oh iya, ben selalu mengikuti pagelarannya awake dhewe, nalikane awake dhewe pentas. Oh iya, di-subscribe Asta Brata Media, tombol loncengnya diklik. Wah iya, ya. Nanti pagelaran bengi iki ora mung bisa dipirsani marang para warga masyarakat ana ing lokasi ning sing ora bisa rawuh. Bisa memantau lewat YouTube zaman saya modern. Awake dhewe patute mengikuti, Nduk. Wah iya, ya. Luar biasa penontonnya kebak luar biasa. Wah, hebat. Bakule yo akeh mau ning jaba. Ya. Luar biasa. Yo piye? Iki sing dianti-anti wis lumadi, sing diantu-antu wis lumaku. Iki awake dhewe sowan rene ora ijen. Iki uga ana bintang tamune sing siap memeriahkan ana ing pagelaran bengi iki. Oh ngono. Sapa? Iki ana Mas Yudo, Bakia CS. Wah iya Mas Yudo, sing siap menghibur para warga masyarakat kang mapan ana ing Ngadipiro. Wah iya, saka kersane Ibu Lurah. Ya, monggo Mas kula aturi minggah wonten ing sasana budaya. Sepote musike disiapke. Ya, siap. Monggo Mas Yudo tampil ke panggung. Ya, yuk, dados. Monggo. Intro sik Mas, intro terus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mergo do kurang sholawat ing akhire uripe ra nikmat, gampang kegodha maksiat, uripe dadi tersesat. Sholawat, ayo sholawat, wong malaikat wae sholawat, NKRI harga mati, sholawat sampai mati, bertobat sebelum mati.
piro bergoyang Mas Yudo? Ngadi piro bersolawat. Oke. Mergo do kurang solawat. Ayo solawat kepingin nikmat. Ayo solawat pingin syafaat. Ayo solawat kepingin ayem. Ayo solawat kepingin adem. Ayo solawat pingin uripe tentrem. Ayo solawat. Solawat ayo solawat. Wong Gusti Allah wae solawat. Solawat ayo solawat. Wong malaikat wae solawat. NKRI harga mati solawat sampai mati. Bertobat sebelum mati. NKRI harga mati solawat sampai mati. Bertobat sebelum mati. Alhamdulillah. Alhamdulillah luar biasa malam hari ini ibu-ibu sedaya napa menika mengheningkan cipta. Ya, ya. Dengan mendengarkan solawat, wah ibu-ibu, wah jan saestu mau meneng kabeh. Kusuk Mas. Mergo ora paham. Ya paham solawat kok ora paham. Jajal dibaleni ya. Solawat ayo. Apal. Wong Gusti Allah wae. Pinter. Apal. Solawat ayo. Wong malaikat wae kepingin sehat, kepingin nikmat, pengen syafaat. Apal kowe pengen anake soleh. Moh pengen sugih, pengen mulya, pengen duwe bojo meneh. Ya cok wisan ngomonganmu kok iso. Luar biasa. Alhamdulillah. Sowan wonten ngadi piro? Ngadi piro Mas Yudo? Walah, dandan teng mriku mluwampah
Sing eruh ki lho dagelane teko. Sing ora ngerti ki lho malinge kecekel. Yo ora malinge kecekel. Nah, mlampah mriku. Nggih. Niki dalam rangka napa Mas Akbar? Lho niki loro-loro wigati. Oh, ngaten. Loro-lorone ngatunggal. Nah, siji bersih desa, loro uga mengeti Agustusan. Bersih desa kepiye desane supaya bersih kudune dikapakno Be? Didol. Kok desa kok didol iki lho. Desane supaya resik ya diresiki seronone liwat apa? Tata lair, resik-resik nggon lingkungane. Ya, betul. Tata batine, ngenekne pengajian, ngenekne tasakuran wayang kulit kaya dene bengi iki. Ki ngresiki jiwane, lair lan batine supaya ora ana suker sakit, adoh saka memala, adoh saka sukerta, caketok ing kawilujengan katentreman lan kabahagiaan kabeh warga masyarakat ngadipura panjang umure Allahumma. Amin. Akeh rezekine Allahumma. Amin. Sehat awake Allahumma. Amin. Lunas utange Allahumma. Amin. Sing ngutangi lali Allahumma. Buanter nek utang lali buanter. Niki jenenge wong bersih desa. Tur nuwun sewu wonten dalile. Dalile napa Mas Yudo? Anandofatu minal iman. Nggih. Kebersihan sebagian daripada iman wong Nggih. resik saperangan saka iman. Gak nutut kowe. Kupingmu mingkup, irungmu mekrok, mripatmu mendolo, mbun-bunanmu mbut mikir karo dalilku. Gak jane raiku kaya setan ngono gitu. Kok irung makrok bun-bunan but-but. Anandofatu minal iman reresik wis saperangan saka iman. Mulane wong ki nek resikan kuwi ibarate kaya bayi sing lagi lahir. Kulu mauludin yuladul alal fitrah. Kabeh bayi sing lahir dalam keadaan fitrah utawa dalam keadaan bersih. Ayo ngerti apa ora? Sebabe apa bayi lahir ke tangane kok mesti gegem. Nek tangane mbegar ya dalane mboke suwek kabeh. Alah iki apa to ya? Lah gegeme sing jahitan 8, jahitan 10 apa meneh mbegar. Aduh jatuh. Kene iki jatuh harga dirimu Mas Yudo. Jatuh tenan. Lho iki logika Mas. Ora kok ngono sing tak karepne sebabe apa bayi lahir tangane kok gegem. Kae ngono gambarne sipate menungso ibarate donya ki arep digegem dhewe, arep diepehi dhewe, ya kuwi sipate menungso. Kok mbegar tang dalane mboke rusak. Lah biasane ya pikirane iki lho kok iso. Lah sebabe apa? Bayi lahir ke kok mesti terus apa ki metu rambute. Lah ning jero weteng ra ana tukang cukur. Kena tukang cukur paling direbonding terus disemer, dimohak, metune apik mesti. Suwe-suwe tak idoni lho. Aku ora ngerti. Sebab apa bayi lahir kok metu rambute itu adalah masalah gen antara gen bapak dan gen ibu menyatu menjadi satu akhirnya menjadi rambut. Rambut ngeram barang sing lembut, batuk ngembat barang sing gumatuk, mata ngemot barang sing tumata grana. Artine segere wis ana, kuping kaku tur njepiping cangkem dicancang supaya mingkem, janggut dijanjang supaya manggut-manggut. Rungokno kupingmu. Tangan basane asta, tangan tengen ge mangan sego, tangan kiwa go ngrayangi guwa. Alah. Mesti lho mblesek ngene iki lho sing gak tak seneng aku. Omonganmu ki lho. Ku apa? Paling ya uduk. Sumpah uduk Mas. Iya Mas. Sumpah iya Mas. Lah sebabe apa? Bayi lahir cenger kayak kok mesti nangis. Ora ditanggapne wayang. Tanggapne wayang paling seneng, kok tanggapne dangdut iso nyawer Mas. Iki jane menungso nomor pira to kowe iki kok iso? Aku ora ngerti. Sebabe bayi lahir cenger nangis kae kaget roh kahanan donya bar saka alam kandungan, alam rahim metu ning alam donya kaget oh kaya ngene to donya. Kaget akhirnya nangis. Bocah nek ora tau diulang agama. Agama ora tau ngaji Mas. Lah ning KTP lho kolom agamae ditulis tani. Lho. Kuwi agama apa profesi? KTP agama tani ngenyek. Wong iki nek tumrap agami suci sing kita rasuk, bayi lahir cenger, ke mesti karo pake dicandak, kuping tengen diadani, kuping kiwa dikomati, supaya anake dadi anak sing soleh, anung anindita bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong sepuh. Anakmu mbiyen mbok adani? Gak. Lahir cenger Ora tak adani. empuk kapane? Tak bawoni. Dadi begitu lahir cek, lahir tak cekok tek sikep parat murang toto.
Ya mesti diadani wong Apa anak. enak bayi mbak tantang gelut iki lho. Ngono ya tak ditakokne. Ya nek bayi lahir cengar ki diadani kuping tengen dikomati kuping kiwa supaya dadi putra sing saleh. Mikul dhuwur mendem jero asmane wong sepuh. Wong anak duraka kuwi kuwi. Ngapa? Lah wong nyekar bapake setahun pisan lho Mas. Nggih. Kok ya kliru. Nek pas arepe poso ngono kene Mas. Nggih. Mosok Setahun kliru. pisan lho. Kowe nang gone bapakmu ning kuburane pakmu nyekar wis setahun pisan. Kuwi ae kleru. Kok ya kebangetan to Mas. Lah wong ngerti nek kene iki kuburane pake. Lalu sing disekar kene. Lho, kok- Kamangka kene iki kuburane ngatmi lho kene iki. Koclok kuwi koclok. Iki nggone ngatmi. Nyapa mbok sekar kene? Aku nyekar pas jam piro? Jam 5. Kenapa kok aku ora nyekar gone pakku sing tak sekar ngatmi? Nyapa? Mergo nek jam 5 sore pakku dolan ning gone ngatmi. Kowe kok ya Apa ya nek mayit kok gendaan. Nek aku ning gone pakku wonge rane kecelik. kecelek. Nang tak sekar ning gone ngatmi mergo jam 5 sore dolane mrono. Dadi anggere jam 5 sore bapakmu Ning gone ngatmi. lho gak jane ngatmi ki lho karo pakmu pernah apane? Gendane. Mati barang polahe yo, Cik. Kadungane sakinah mawaddah warahmah ngono. Ngene lho Mas yo, jenenge anak. Ibarate wong tuwa niku mripat. Betul. Anak jempol sikil, Sikil. jempol sikil kesandung metu getihe, mripat ki mbrebes mili, melu ngrasakne apa sing dirasakne anak. Selama kowe kuwi jek urip, kowe bektiya karo wong tuamu. Mergane wong tuwa ki sinebut Pangeran Katon. Pangeran Gusti Katon. Allah sing nyata ning donya ki wong tuamu. Lah nek wong tuamu wis ra enek didongakne. Muga-muga padang dalane jembar kubure. Nah, kuwi anak Lepas saleh. parane Ah. diapura dosa keluputane. Mergo wong tua meninggal niku anak lanang sing soleh ndongakne mesti sampai Mesti Mas Yuto. kabul, mesti tekan. Kowe ku wong Jawa apa wong Cina? Lah Jawa to piye to ki? Lah ndongane wong mati ra iso. Lah Tapi iki ndongane wong mati piye? Yo Robi Firly durbi wali-wali daya warhamku wakamaro bayani sohiro padang jagate jembar Kubure, Ah. lengokno kupingmu. Kowe jane ngajimu iki kurang jeru. Lo Akbar salam les bumi nganjuk Cak Yudo Bakya les bumi ngawi. Akbar itu artinya gede. Agung. Yuda, Rahayu Widodo. Akbar akhlake sabar. TB, telek bebek. Lah. Mudar kowe. Apuk pisane telek bebek. Kabeh ki ndongane wong tuwa nek wis kapundhut ki ya padang dalane jembar kubure. Kuwi wis umum, wis lumrah. Kuwi donga sing kleru, donga nyengsarane mayit. Lah kok iso? Donga kok padang dalane jembar kubure. Lah kudune Sing bener kuwi petenga dalane ciuta kubure mayite slamet. Astagfirullahaladzim. ya Allah ki lejane melok aliran apa bocah iki? TB iya. Mengko konangan MUI kowe engko iso sesat kowe. Sesat dan kowe. menyesatkan. Menyesatkan omonganmu. Nyapa kok aku sing sesat? Lah kowe iki kudune kan padang dalane jembar kubure. Mayite sing sora kuwi. Lah kudune Sing bener ku peteng dalane ciut kubure. kok iso Kowe ndongane apa? padang dalane? Padang dalane mayit badhe kubur plek